Lanti lanti aja sembrono ngucap wujudmu cilik tur tumata sinawang dulur lan kanca salah pangucapan dadi pasulayan ajining diri ing lanti ajining raga saka busana ayo kanca nindakake kabecikan aja nganti cecongkrahan amarga lantimu mingkar mingkuring angkara aja lena ing praduga urip pakertine ilmu luhur pakerti kang becik iku tindakna golek kancaku tak undang kanthi mesem guyu ayo dolan karo aku nglipur ati mbuwang nesu kancaku dolanan bebarengan pancen endah tukar padu dadi bubrah yen dolanan ngerti wayah kanca ayo kanca ibu dawuh ya wewarah rukun agawe santosa trah agawe bubrah bab sing kudu digatekake nalika maca geguritan ing panggung utawa ngarepe wong akeh yaiku siji olah swara olah vokal kendalining lesan banter liriing swara endhek dhuwuring swara menga mingkemi lambe tata pangaturing napas lan pamedhoting ukara kudu trep loro patrap nalika maca geguritan solah bawa lan polatan ekspresi kudu diselarasake karo jiwane geguritan yen isine geguritan iku sedih polatane sing maca kudu katon nelangsa supaya sing ngrungokake melu ngrasakake kesedihane semono uga yen isine bab semangat polatane sing maca kudu katon teges mandhes makantar-kantar lan merbawani telu nyawiji antarane sing maca lan sing ngrungokake kudu nyawiji tegese wiwit saka pamilihe geguritan tata krama tata karma nganti tata busanane sing maca kudu ndadekake kasenengan utawa kebutuhane sing ngrungokake semono uga sing nonton utawa ngrungokake kudu nyemak kanthi tenanan supaya bisa metik manfaat saka nyemak geguritan 5 sarana yaiku apa wae kang ndukung supaya anggone maca geguritan tambah nges tambah jos sarana sing awujud mikrofon pengeras suara panggung gending podium lan sak panunggalane ayo gladen maca geguritan amarga para siswa durung kulina maca geguritan mula kanggo tuntunan becike geguritan sing arep diwaca diwenehi tandha
andhegan utawa andekan jedah mandeg utawa mbacut anggone maca tuladha kabeh nunggu giliran ditabuh ora ana sing meri drengki ora ana sing cupet dudine ora ana sing rumangsa dikuwalonake